Blak kuntak delak kuntak dentang tak dentang tuh. Ayo, ayo. Kurang banter gah. Nah, ayo. Jenglange nga, ayo. Ora waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja tumaluko. Sono sing kabel ireng iki lho. Kowe wanita keparan niki ulang didelok ta ora ngerti yen Bandung lanang jagat Putra Prabu pengging Prabu dan Marmoyo aku duwe hati sekti bondo ora dongkang manut son pundhut sarwa Jenggleng Prabu pengging Prabu Marmoyo aku duwe hati sekti Pandawata para dongkang manut son pundhut sarwa Tayuk yo joget iki Mas Gareng
Bablas irama seger ya. Jogete ka. Tutke sak pola-polae ditutke. Ayo, penari hebat iki mesti iso gampang. Iya lho Kang, bisa lho. Yo. Raja kopis. Wes. Aku le sinau nari pirang-pirang tahun rusak perkara iki kok. Lho, apik kok. Apik piye? Coba goyang kobis Mas, goyang kobis. Goyang kobis piye? Ini Kak. Ya. Coba goyang. Goyang kerajaan kobis piye? Gubuk kae ayo. Iki kaya kukur-kukur. Ora kerajaan kobis iki kaya sijan kena eksim. Wanita kudu luwes apa? Ane masa mubengmu kaya ngono mau mubenge kurang ser. Kurang mubenge sing kurang erotis yen cara saiki. Ya udah ta. Ayo. Iki. Oke. Ayo.